mila duni demaweng tawang tuwang Koko Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang rayi ragil punja atursa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Yayi Sedewa sira darbi aturapa. Teka sira tumuli maju ning ngarsaning pun Kakang. Apa darbi penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh. Mara matur marang pun Kakang. Lho nggih. Mrewon lepatan pun aturipun ingkang rayi pun ragil kula nyadong deduka ing sakalangkung kathah ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Kula nuwun sewu. Menawi sedaya para pepunden para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Madukara, Kakang Mas Sawu Jajar sedaya ngiklasaken pustaka Jamus Klimasada menika dipun asta dening Koko Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling projeng Dwaraka. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, kuwi kula mboten condong. Lire kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mengkono inggih. Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Klimasada menika kula nuwun sewu, menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Klimasada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sareng Koko Prabu Ndorowati paring dawuh menawi pusaka menika mungkin arya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pangapunten Koko Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tanwande mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Klimasada. Kosek Sedewa. Sedewa, kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kondurake marang Kyai Prabu Darma Kusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun wastani tumbal menika caranipun tiyang Karang Pradesan menika dipun pethak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Dwarawati tanwande mboten badhe wangsul. Mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku, Sedewa. Sedewa. Iya wonten dawuh Koko Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadangmu sepuh Werkudara Janaka nekula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndorowati. Kula nuwun pangapunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kaliyan Koko Prabu Ndorowati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Mongko piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke, tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun kantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane etang-etang bab lelabanipun Koko Prabu Ndorowati, lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatah sing gadhah piutang kathah kaliyan Koko Prabu Ndorowati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe pangarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yen sesuk aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nek Prabu menika mboten lahir batin. Wah, dalam. Malah nyala wedak. Kowe malah nrambul karo rembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun Koko Prabu nuwun pamunten menika perkawis pustaka Jamus Klimasada. Mboten perkawis menapa-menapa. Mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Koko Prabu Ndorowati. Ning menawi wonten setunggal ingkang nggondheli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Ndorowati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Ndorowati, sing nggondheli kowe tegese kowe wani karo kadangmu tuwa. Nata ing Ndorowati apa dene nata ing Mandura. Nuwun pamunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kaliyan Koko Prabu Ndorowati, kula mboten matur nek kula wani karo Koko Prabu Mandura, mboten matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Klimasada, wah. Menawi ngaten negari Ndorowati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negarinipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Kula nuwun sewu, kula namung jawab yastanipun Koko Prabu Puntadewa. Dewa. Iki wonten dawuh. Nderweteh ya betet sewu nebo pategalan. Ndrewili kaya grojokan ucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Ih, ngertos Koko Prabu Ndorowati.
Kresna karo Pandhawa yapane. Kok ora Bundarawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika Sklimah, tindak sepecak mboten ate kantun tantes teteros sanggan Koko Prabu Ndarawati. Tegese antaraning Ndarawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal inggih mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndarawati, Ndarawati inggih Ngamarta. Kena ngapa cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedake antaraning Ndarawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Limasta Jarti boyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedake. Nuwun pangapunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ora saged to. Ngampil kok pusaka menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane aber ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Koko Prabu Ndarawati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Limasada kinarya wadal tumbal negari Ndarawati sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi waliyanipun Projeng Ndarawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Limasada. Yen ngono kowe wani karo kadangmu tuwa ing Ndarawati. Mboten. Kena apa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Koko Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika nuwun sewu mung merga keputangan budi. Nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa Jobi? Kula tak nyuwun prisa. Sekarang pesan GrabFood, sekarang pesan GrabFood, sekarang juga pesan GrabFood, sekarang juga pesan GrabFood, sekarang. Kula tak nyuwun prisa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slaminipun gesang Pandhawa wonten Madyapada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Koko Prabu Ndarawati. Niku nek hitung-hitungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok hitung-hitungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun prisa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah hitung-hitungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning Lamban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ning Lamban kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal padhang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun pangapunten. Muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora ilang-ilangan nduk siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apok ora. Wis ben ilang-ilangan nduk siji, nduke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok Prabu menika kendel rumiyin. Mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mung Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondheli pustaka Jamus Jimat Liwasada. Nggih, kula nyuwun pangapunten maripaksa mekaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modal iki. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Swamya ngambrengeng kati karunaning kaswase dosang kondo Astratmaja
Lengleng lalu mangulati Surya mangrang sang wayah Werkudara keladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadangmu ragil wis ben Yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa aku sing bakal nanggung ora usah kuwatir iki perkaraku aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa tur dasare Nekula Sedewa kuwi adiku Kuhalon diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung malah wani nyentulani rembug kadang tuwa jarine kadang tuwa iki gantine wong tuwa kena ngopo malah wani wangsulan karo Werkudara monggo iki ngerti watahe Werkudara aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak pun minggat kabeh wis bener ngono kuwi tuman wae to Sedewa iki ora pisan ora pindho anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi anggere ana perkara Sedewa mpalangi ora pisan ora pindho wis kon minggat yo Ben wis gedhe tuwa mesti nak bali dhewe engko Koko Prabu menika lho tenan kok aku iki tau lunga ya bali dhewe tenan merginipun sangune entek kanggo seneng-seneng inggih Koko Prabu nanging aku njaluk Yayi yo piye njaluk perkara apa upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu ragil tak golekane aja kuwatir kowe rasah duwe rasa wasmelak Pandhawa bakal komplit 5 ora bakal ana ingkang cicir Koko Prabu wonten timbalane ngadhau ing mekaten Koko Prabu sak mangke gandeng Sedewa sampun boten wonten monggo kula aturi nampi pustaka jamus nyang jimat 5 sada aduh Yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pustaka jamus 5 sada Gusti Rawing Siadi Ndarawati karo pun Kakang iki bareng lah kok bareng karo kundur kok Siadi kundur dhewe iki piye mangke menawi negari Ndarawati sampun madhang kula tumunten kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dherekaken kundur wonten negari Mandura tenan inggih ora goro mboten sawetawis kula aturi lenggah langkung wonten negari Ngamarta yo manut Yayi kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati
Mendalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Werkudara iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok pancana kae. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Ganti rugi ra. Terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Petruk iki mbadarke senengane. Petruk dalem padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Berkah pangestunipun Sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok keakraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora weh. Ngopo iki dak sekrup aku. kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarja sapraptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Ya wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. pengetunipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng lantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pengetunipun nggih. Prayoga nunggu menunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan. Durung. Sami. Petruk padha rarja
Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan. Drama punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil tudatan po karya sangkang renemekan Gusti Gelong Reno sak sekarnya Panakawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis Petruk matura ya gene ana lakon apa Panakawan. Nuwun pangapunten kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan parindhawuh Petruk ana apa mergi kanan karang kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Wah, entuk-entukan ratake kowe yakin. Ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sih. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Muna entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Punta Dewani mboten mireng kabar. Ora Petruk. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur mula nek mangani sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap-kedip, kecap-kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga.
Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowane Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus kelima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petro mboten nonton kalih gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Aduh Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Tru. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petro dalem mundur sithik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Lho, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun. Kowe tak jarwani ya, Petruk. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki hitungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono ta, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Awayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Udu, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipotong pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake
marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening kang kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo Bendara Munjadipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo Bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngoten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggonani pustaka Jamus Klimasada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satria iki nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha. Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jiro lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep
kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lenggah ning Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi kok. Kowe meneng wae cangkepe ra satriyane. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Hmm. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Ora pada wani nek ngene. Kowe jire ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Kok dugang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar areng apa? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki iso luleh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, kecek-keti metu coba. Wait. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Kyai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Remata Mahjati yen tinembalan pustaka